Ana pandhita karya wangsit mengko sawiring kasucanan kula Bratasena bagya satekamu Nger sawanku tanpa sampi kula sawiji apa ngaturke bekti kunjuka ana ngarsamu Durna Guruku iya ya wis rak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana Bratasena tak cadhong tangan loro ndak gegem tak pundhe kumpula lan aji jaya pangestune Durna Guruku kepiye Nger pawartane sira tak utus manjing ana wana Tik Brasara munggah gunung Reksamuka Bratasena ana wana Tik Brasara aku sapatemon klen yaksa loro Arukmuka lan Arukmakala kang tuhune yaksa loro mau sesingklane pukulun Sang Hyang Bathara Indra lan pukulun Bathara Bayu banjur apa kang disabdake Bratasena paring dawuh menawa ing papan kene ora ana kang diarani kayugung susuing angin pimujudake pasemon utawa mujudake sasmita dening Durna Guruku aku kudu sembada nanggapi wujuding sasmita banjur panjenengane paring dawuh sembada aku mangerteni wujuding kawruh lepas sangkan paraning dumadi lan kasampurnan jati yen to aku wis mangerteni werdine busana kang tak gawe ayo iki dina Morage Durna ngerti apa ora werdine busana kang tak gawe Morage cetakno piye sing kok karepke Bratasena Krodha muntaplir tinebak duka Yayasinepe duka Yayasinepe balenono tembungmu kowe iki wong njaluk wura apa kowe arepe njajaki kawruhe Pendhita Durna bareng kowe antuk dawuh saka pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe ngandharke ayo bisa apa ora Durna medharke busana sing tak gawe coba wis wani madeg dadi pendhita madeg guru cetha wis jangkep kawruhku kawruh tata lair kawruh tata batin kowe arepe takon apa kok kowe arepe njajaki kawruhe gurumu kowe takon ayo morake iso apa ora ngerti apa ora busana sing tak gawe mbok ya takon apa mestine aja kaya mengkono caca dupeh kowe wis pinter ya. Lali karo babatmu keparat. Kowe petha wong liya arep njajake kawruhe Pendhita Durna. Ayo baleni tembungmu mau piye? Apa wardine busana kang tak gawe ora ngono? Tok wene ayo bisa apa ora? Ku nek nandhake nyenges karo Pendhita Durna. Aku kurang apa? Kowe santuk kawruh sak pirang-pirang saka Pendhita Durna. Kowe ariayan ping pira? Mbleh jago ping pira? Tunggak kopar wis tak wenehke kowe. Pengasihan kidang bancang tak wenehke kowe. Ngilmu jala tunda wis tak wenehke kowe. Meneng ae. Kok sok kowe nyenges karo Pendhita Durna nepak mbun-mbunane guru arep ngilani dadane Pendhita Durna ya. Warmani karo gurumu ya.
pangancur laku ning angin kunturanggraning arga kunturanggraning arga sing gedhe pangapuramu Durna guruku babar pisan ora nangkah aku bakal nyenges kang sarta njajake kawruhe Durna guruku aku paringana dawuh bab perdine busana kang tak gawe aku durung weruh ha ya ngono kok embunge kok ya iso apa ora kowe kuwi jenenge wong bedheke kuwi kuwi ora duwe tata krama. Takon ki ya takon piye gending lo gondang ki rebapane ki piye iki. Nek rong iso ki takon ya takon gending bonangan ki bukane piye kok. Takok nyekel bonang kae piye to kae. Lho takon aja kae piye iki jenenge kuwi ora kok wong takon. Wong nek rong bisa ki aja lumuh ngudi kawruh sungkan golek pengalaman rak ngono to. Dadi wong ki ngajeni marang sepadha. Ora kok napa ora iki? Oh ya wong kok bedhek. Aku ki sapa to? Guru besar kok terus kok takoni ro apa ora werdine busana sing tak gawe iki jenenge rak kuwi padha karo nyenyenges guru to kowe. Ya takon iki pupuk Mangkarasta pinarapaning Bathuk Rineka Jareteng Asem ki piye werdine iki piye? Gelung Minangkara Cinandir Gwendhek ngarep ki werdine piye? Kuwi eneng tegese iki kabeh ki eneng lha aku ki weruh ning ora gampang tak wedarke sebab kuwi busana kadewatan. Wong ki iso gawe legane sepadha aja kok dupe kowe iki sentosa gedhe dhuwur ki aja kok. Ngalah ngajeni karo ngapura ki kuncine urip. Ngalah tegese ora njaluk menang. Ngajeni wong ki butuh diaji-aji aweh pangapura karo wong sing nandhang luput angger kuncine wong urip ki ngalah ngajeni karo ngapura kuwi wis apik aja kaya wong baron sing tak jak pencak ene wong suluk diterokne kae gruwegeten kok oh dalange nirokne penonton lho raimu ngono ene wong suluk diterokke ya sida tak bubarke bubar iki wis ora sah wong suluk kok diterokke dadi wong ki nek wis arepe munggah panggung ki mikir nganggo persiapan materi aja dipoyoki seneng dirungokke ora seneng ya wis mula kowe aja nerokke sing kaya ngono dadi wong sing duwe paugeran ajenana marang sepadha ki baku apa nek karo gurumu guru ki sipate rak mung memulang sing bisa ngrasake babagan kawruh kanggo uripmu ki ya kowe dhewe sok bakal tak wedarke butuhmu apa to lepas sangkan paraning dumadi lan kasampurnan jati ayo sing kok golek iki lepas sangkan paraning dumadi perkara werdine busana kowe mengko bakal mangerteni yen to kowe wis mangerteni lepas sangkan paraning dumadi banjur sapa sing medharke busana sing tak gawe mengko kowe weruh wedare dhewe lho ngono lho iki dina kowe budhal kowe mangkata kowe ambyura samudra Minangkalbu kowe ngerti sing diarani Minangkalbu yen to kowe ambyur samudra Minangkalbu mengko bakal sembada kowe petok sing kok gayuh babakan lepasan kan paraning dumadi Bratasena
Dampyur Segara Dyan Bratasena kocap nalika semana. Sawise dlamakane Dyan Bratasena tumampak dasaring samudra. Wonten wujudipun teksaka sang Nemburnama ingkang sekawit anggung wibawa. Riwesna samudra kecepluan Dyan Bratasena ngagak galak kemelap. Anyaut wentise Dyan Bratasena pinulut dening sang Nemburnama sang Bratasena. Ketut. Kelompok kabeh. Pinulut dening sang Nemburnama Dyan Bratasena. Kocap nalika semana kuku Pancanaka modot sak depa dawane. Anuwak tutuking sang Nemburnama sinuwek sinebrak pecah kapisanan sang Nemburnama. Usiatku sembada kirnake wujuding teksaka banjur iki ana wujuding bocah banjeng kang mengku Praba Hanlai. Kowe kuwi sapa? Ing melah ing mangarjuna masidham sekaring Mbah Wana langgeng. Kula Bratasena
Ya aku iki ingkang amengkoni wiwara gegayuhanira Bratasena. Isih pisan sapatemon tembunge wis bisa ngenaki ati. Mengko wiwara gegayuhane Bratasena. Ora Gandharna sapa sing dadi jenengmu? Kula Bratasena. Kula gune jeneng kula niki Kang Awisik Sang Hyang Dewa Suci ya Sang Ruci Bathara. Wah. Tuntang meneng ing samudra kelango tanpa bagut lan kanang akoso Ketaman Nywangarka Ketaman Nywangarka Aturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandabing pada paduka pukulun Sang Hyang Ruci Bathara. Ya ndak tampa. Yen ana luput ora dadi ngapa tumuli pangestuku wae tampanana kula Bratasena. Kula cadhong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimaduh pukulun. Monggo kula aturi paring dawuh kados pundi magepokan gegayuhan kula anggen kula kepengin mangertos lepas sangkan paraning dumadi lan kasampurnan jati duh pukulun. Kula Bratasena diagi manjing guwa garba. Ing kono sira bakal mangerteni kang diarani lepas sangkan paraning dumadi lan kasampurnan jati Bratasena. Muka saged kelampan katitik saking tata gelar paduka alit kula ageng. Menapa saged sembada kula manjing wonten paduka pukulun Sang Hyang Ruci Bathara nadyan to jagat kamot ana jeneng ulun diage manjing ana go garba Bratasena nuwun ngestokaken dawuh pukulun.
kulup Bratasena. Sawise sira manjing ana ing guwa garba. Sira ngawuri apa Bratasena? Petang dedet limengan. Kula mboten ngertos menapa-menapa Duh Pukulun. Kuwi jenenge alam peteng. Lamun ta manungsa urip nandhang pepeteng diage nyebuta Gusti kang akarya jagat ingkang anitahake. Diage Bratasena sebutan asmane Gusti kang akarya jagat kulup. Nuwun ngestokaken dawuh Pukulun. Wuse sira nyebut marang asmane Gusti kang akarya jagat sira ngawuri apa Bratasena? Wonten wujud cahya cacah 8 punika punapa Duh Pukulun? Kuwi perangan dumadining manungsa. Cahya apa meneh kang nduk kamruwi? Wonten cahya cacah sekawan Duh Pukulun. Setitikna Bratasena. Dumadi bleger wadaking manungsa urip ana jagat kuwi dumadi saka sarining geni banyu bumi lan angin. Mega Kartika rembulan lan Bagaskara bleger awujud wadake manungsa. Ingkang diarani wujuding cahya patang perkara. Manungsa sawise bleger nduweni wujud utawa wadak banjur kasasapan nafsu kang diarani mutmain nasupiyah alwamah lan amarah ingkang minangka dadi srana panjurung krentek greget karepe manungsa. Manungsa wis duweni wadak, manungsa wis duweni nafsu. Ora bakal kelakon, bakal bisa makarti gembrayah kang sarta jemangkah. Nindake apa to kang dadi pakaryane lamun ta durung kasasapan wujuding sang suksma sejati. Mula nggon mono papan kene ana sakjroning guwa garba ulun. Peranganing uripmu wis padha pisah, nafsumu pisah lan wadakmu. Suksma sejati pisah kelan wadakmu. Nafsumu go pisah lan wadakmu. Iki mung bleger sira wujuding suksma sejati Bratasena. Lajeng punding kang kawastanan gesang wonten alam kelanggengan Duh Pukulun ya kang ndok rasake iki. Sira wis tanpa greget kang sarta tanpa karep, anane mung tentrem ayem kang sarta jenjem. Marem katen kula kepengin mapan wonten papan mriki slawenipun Duh Pukulun. Mboten badhe wangsul dhateng jagat raya Bratasena. Urip kuwi ana kang nitahake. Aja nggigi mangsa anggelak mati. Ingkang nemtokke urip lan patine manungsa Gusti kang akarya jagat. Isih akeh dharma ingkang kudu ndok tindake mula jroning urip eling-elingen. Samubarang kang dirasake dadi dening manungsa ki mung wujuding kembangan. Susah ki mung sawetara ngrasake. Begja cilaka mung sawetara ngrasake. Mukti wibawa mung sadrema ngrasake kabeh kuwi nyilih ya kuwi rasaning Gusti kang akarya jagat. Manungsa mung dadi srana tumindak. Mula yen to kuwi sembodo bisa nindakake apa to kang ndak sabdake jeneng wis kepethuk jati dirimu lakonana uripmu
manungsa mung sadrema nglakoni samubarang aja nganti dikendhalekke dening ardaning kanepson utawa kekuwataning nafsu. Bakal neskala uripmu yen terus kepethuk jati dirimu jebul ana jagat mau mung sadrema mampir ngombe paribasane urip dudu uripe manungsa ning uriping Gusti kang akarya jagat. Urip iki sejatining pati ning yen to pati sejatining urip kang langgeng Bratasena. Mula kula enggal metu saka guwa garba aja nganti kedalarung mapan ana papan kono. Nuwun ngestakaken Dawa Kulun. Sena Pagunawara Skareng Toya Rikala Jegur Segara yen to ngono aku bakal urip tansah tetimbangan ing antaraning nafsu pikir lan ati ingkang ngamurwe saking bebener. Sawetara aku bakal nindakake dharma muga-muga dharmaku dadi landhesan nggonku munggah marang swarga loka. Masunya pratangga windu iyat amun lerku mampang maletik men colot kutus sing sewa ngulun lamat kutus sing sewa ngulun lamat jroning pagedhungan negari Ngastina. Sang Prabu Duryudana kepareng nyingkiraken pendhita ing mapan wonten Arga Kelasa peparap Kyai Begawan Bima Suci. Kyai liripun Ki Wong Tuwa Yai Tukang Tutur. Pandhita mapane dipundi lan ditata, sing dipundi ngelmune kang ditata rasane. Makna tegese mboten siwah. Tegese mboten luput. Kocap nalika semana merintahaken dhateng Patih Harosangkuni kocaping papan pangurahan Sekina Patih Harosangkuni. Agawe Sang Hyang Kurawa ulang-ulangan solahe cepuk sinawurake. Ya. Anut lakuning Kurawa ngune patine Sang Bimanyu kena ing citra. Tinum pesan panik awak Pandhawa
Musto. Wah. Dumawur mangawur awur wurahan pengarandeng ajurit kang meguru kangsa ora panjriting turangga esti rekata ingkang tuja layu sabit Nuwun Paman Patih harus sangkune keparenga kula nuwela gandha pripun wartane monggo kula aturi paring dawuh mbabari dhateng ingkang putra kula ing Banjarjuna kula pundur sasana Dewan. Enggal kepatos kula nungsung warta ampun dangu-dangu. Monggo kula aturi paring dawuh parenga kula kangkulungaken jangga ninglaken karna Dewan. Kula pun terima kasih Dewan.
Kepane kok nusuk warta napa kabare Mas. Wis telung dino gak tanggapan. Rasane kok isan kekurangan Mas. Wah, kok kula tripare jawaban babari jantengku lho Mas. Pojang kula kratos ning papan panguran ning 3 jam lho gak jantung gak rawuh-rawuh. Kula tripare jawaban ya napa kabare babari jantung kula pun bagus durma gati. Goban kula pun Panji bagus durma gati kula tripare jawab lho. Panji monggo kula aturi babari dhateng kula pun Kartomarma paman. Monggo Pan kula aturi paring jawab. Kula anak kunggir Sata Kurawa stitek napa to kang dadi sabdanipun paman ya nggih. Ngestokaken jawab nggih Pan. Jroning pasuwakan agung kang dirembug dening Rakamuing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana ora ana liya. Wujuding pendhita kang naneka tanpa dangka sengkan tanpa sangkan ingkang ngaku-aku peparape Begawan Bima Suci mapan ana ing laladan Arga Kelasa ingkang kebawah negara Ngastina. Kuciwaning panggalih Rakamuing Ngastina Begawan Bima Suci ora dadak nyuwun palilah marang panjenengane. Mula iki maupun paman kadawan supaya mrintake kabeh sumitra kang sarta para Kurawa kinen lumawat menyang Arga Kelasa. Nyingkirke hadeke Sang Begawan Bima Suci ingkang ambabar wujuding kamruh panunggal Dursasana. Welah dalah. Lho napa to sebabe Sang Begawan Bima Suci kok dibubarke, Man? Ing mangka dawe para pinter jeneng ratu kang nyekel tata peperintahan sajroning negara niku nek tanpa dibantu dening para pandhita kang sarta para kiai muka kelakon. Ratu kang kendhaleke lakuning tata peperintahan, pendhita kang ndandani moral kang sarta akhlake para kawula dasih niku nek tetunggalan bisa ndadekke wujuding karahayon. Banjur Koko Prabu merintah dhateng para Kurawa bubarke Begawan Bima Suci niku nganggo wewaton apa? Akeh para kawula kang padha lali karo sesanggeman. Kabeh padha kepencut kepilut marang piwulange Begawan Bima Suci iki nguwatirake marang tata peperintahan negara Ngastina. Dikuwatirake yen to mengkone bakal merosotake derajat kawibawane Sinuwun Prabu Duryudana. Lah. Panguwasa niku mboten perlu kuwatir, Man. Jeneng wong sing dadi pemimpin niku antuk wahyuning Gusti kang akarya jagat paton jroning batin, jroning ati budhe ngayomi marang para kawula dasih. Niku mboten perlu duweni rasa was kang sarta kuwatir. Nek dijongkeng saka kana-kana niku cetha mboten wonten. Kejaba nek pancen pemimpin rasa wase penggalihe jroning nindakake panguwasa nyekel tata peperintahan niku nganggo cara sing ora becik, ya to. Upamane nganggo cara nuku marang para kawula nganggo perbea wekasan nglungguhi Padmasana. Lah niki duwe rasa kuwatir monggo. Nek pancen wujuding pimpinan kang sembada bisa ngayomi para kawula dasih dasare uripe kanggo nindakake dharma, mboten perlu kuwatir lan adeke Begawan Bima Suci. Opera niki padha kaliyan ndeder perkara, golek dadaning perkara bubarke Begawan Bima Suci. Iki keputusane ratu ya. Ratu duwe penguwasa ki wenang nentokke abang ijone negara ki gumantung ana ratu. Ratu duwe karep apik nyingkirke Begawan Bima Suci, kowe sing bayari sapa? Negara lho. Lah iya nek wis dibayari negara, kowe kudu manut karo apa to kang dadi parentahing ratu. Lah nek perintahe salah, arepa salah utawa bener jeneng instruksi ya ta.
iki mujudake perintah, iki mujudke tatanane Sang Prabu Duryudana. Kowe kudu mung nindakake, mung ngestokke. Lah kowe pancen ora sir melu, kowe metu wae. Ya, aja melu rombongan Ngastina. Iki wis ana tatanane dhewe. Terus kula melu sinten? Ya mbuh. Sing cetha bulananmu wis ora ana. Piye kowe pilih ndi? Kowe budal apa ora? Lho kula nggih melu lho kuwi. Jenenge kowe ya ora ndek paugeran nek ngono. Mula kowe aja sok ngritik, aja sok maido karo pemerintahan. Nyatane ya wedi kelangan bayaran. Dadi wong iki dikalane karo bayaran. Padha karo budi. Kowe melu kulon apa melu wetan aku ya ngono. Anggepe pas aku kalah titik perkara karo kulone kok terus dhek kok wah arepe melu ngulon. Kuwi ya ora bener. Wong iki duwe paugeran. Wong urip aja wedi luwe. Wong urip iki aja wedi ora duwe dhuwit. Kowe nek tau ngrungokke dawuhe Kakang Pendhita Durna, kowe nek duwe dhuwit 100, wene wong 50. Iki carane petuk karo Gusti Allah. Umpamane ki mlaku kok Tulungagung yang Kediri, petuk ning alun-alun. Dhuwitmu 100, ngene wong 50. Petuk wong neh 50 wehna 20. Petuk neh wong dhuwitmu sing 20, wenehne wong sing 15 kowe nyekelo 10. Iki jenenge petuk karo Gusti Allah. Sipate peparing. Uripmu bakal penak waras. Kentekan duit lho. Ya kuwi jenenge resikone ya ning kono kuwi. Ning rak kuwi sipate peparing petuk karo Gusti Allah. Aku ya tak kandhani Cahayaga Kartomarma barang iki. Nek petuk karo Gusti Allah syarate kuwi. Gusti Allah ki sipate peparing. Nek ning wong lara ngendang ngono gawakno jajan. Upama kowe ora duit ya golekno utangan waton kowe teko ngendangi nggawa jajan. Nek kowe ngendangi wong lara ora nggo jajan lu wong ngrasa ngendangi, malah ngentekne jajan. Ngono lho. Wis diulang kaya ngono. Sampeyan nggih saged lho. Piye ta kowe? Aku ndek dhuwit pira mesti tak dumne para Kurawa. Ning turahe ra akeh. Lho, lah ya pancen patih kok. Wong dhuwur kok piye kowe? Wong nek dhuwur ki turahe ki mesti akeh ngono kok. Kowe nek pengen turake ya dadi wong dhuwur piye pambudidayamu. Derajatmu eneng apa ora? Aja kok kepinter kowe nuturi karo patih. Arep di kaya ngapa pangkatmu dhuwur aku. Dadi kowe iki sak ngesorku kudu manut karo sing ana dhuwur, wahyune dhuwur aku. Ning rak wahyu lecet lho, wahyu lecet ning rak ya duwe kelungguhan. Titikane iki kelungguhane iki lho duwe. Perkara lecet lan ora ning rak duwe kelakon duwe kelungguhan dadi patih. Lah kowe iki wis lecet pangkatmu ndek. Ning rek jujur, jujure nek ora gablek. Nggih, bener papan sing kulirine. Pun iki badhe teng pundi, Pak? Lah, kowe ora ngrungokke. Neng Arga Kelasa, Panji Durmagadi. Wah, iki. Kowe jenenge tambah Panji Durmagadi. Gateng Arga Kelasa, bubarne Begawan Bima Suci. Wis, Dursasana ora melu, mo dicatet. Tanda tangan. Nggih. Wis takaken dawuh. Paman Patih ngono. Wis Dur, mantep ya Dur. Nggih. Wonten napa-napa, kula mboten tumut dina niki. Ditenono gitu. Ditenono ngelekane ngono. Lho. Wis mantep lho ya, Pak. Nggih, pun mantep kula mboten tumut. Ya wis ditenono dongakne masuk angin niku. Lah. Enjing bidha gumura saking jroning praja kung ingkang balakuswa hapra pusananira lera surya wadalira saking ing jalane tiarsa madangi jagat tuk mungap-mungap neng pucak ingkang wukir merbapak semebelak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
Ranger Maeso Giniring.